Biasanya saku iki semangat terus ya. Napa nih? Weh. Hei. Apa maksudnya? Ora maksud. Saya nembang. Ah, padha ngene santosa. Ku tau nesuro bojoku nembang iki apik lho. Oh, apa meneh? Kowe ya rumahsaku ideku. Asale yo kon jukuk wis sego kok ora dijukuk-jukukke. Aku mara ning meja makan ceting tak angkat aku nembang. Tak tumblak. Segan. Ini mireng sing ngarang ya ora kena nesu wong mung dienggo bahan dagelan. Ha iya. Ora mungkin aku muni ngono, mau kabeh yo mung dobos. Ha iya. Kene ta wani. Ora kok ora wani dasarane ora menghormati. Heeh. Ana engke biyen ki sing jeneng gara-gara iki mesti sok mlesetke tembang. Ha iya. Suwarga Pak Adi sekitar kaya melajaki tembang terus. Mm-mm. Ya apa-apa yang dinggo menghibur kok. Ayo. Ayo. Gini yang semangat malah ngomong. Biasanya saku ini semangat terus ya. Kenapa nih? Weh. Hei. Apa maksudnya? Udah maksud. Perikinan neng pasir. Ada wong siji iki jan kaya sentimen. Ora sentimen. Ha ya wis Tom and Jerry ya wis ra iso rukun aku. Oh. Lek rukun ki nang akhir bulan. Heeh. Nah, awal bulan pertengahan wis blas ora rukun. Nah, salamane tanpa antuk-antukan. Nah, akhir bulan ki niki saene ngaten, Pak. Niki panjenengan kalih dosa persen mawon. Amargi wangun kae ning rayu. Heem. Ya iso ora apa-apa ya. Prau layar? Ya, ning dibawani men komplit. Oh ya. Napa bawane? Ya apa prau layar bawane ya Pelabuhan Merak. Pripun sing pripane? Truk. Gusmane. Tanganmu ki meng kluthuk ngono ki larae. Dase gareng ki tipis, Truk. Padake. Ya, ya pelok apa terserah. Nggih. Suwe mboten metu e. Ah iya. Maksudnya, kula ajeng bawa sing suwe ra metu ngono. Oh, aku wis ngerti, bapakmu wis aku wis paham wis. Wis, bungkek to. Oke. Tadi iki manut Pak Bungkek lho. Ah iya. Request Pak Bungkek. Aku lah tak turuti siramu meli. Jenenge apa kuwi? Jenenge apa, Tin? Kinan... Pangkur Rinosa. Oduh. Weh apa? Seru salah. Apa? Aku biasa ya seru salah ini. Aku. Kowe. Aduh. Seru salah. Apa? Kinanti tak pilih. Ah, Kinanti tak pilih. Kula ya serak lho, Pak. Ora tak tambah nih. Rasa aku khawatir. Nek Mbak Ika mau tambah nih. Gula ada kuningannya. Apa? Kuningan apa? Boten lho, Mbak Ika mau kan tambone apa? Lah, jane iki kabeh. Telak iki dhewe-dhewe kok ya. Lho, nek kula iki kaki telake telak alus. Aku iki telake wis kasar. Dadi ya tambane ya kudu kasar, paling ora ndok banyak. Ndok banyak kae aja dijukuk jerone ning jukuk kulite sing ana ning bleke. Terus kuwi kok dilebokke gelas separo. Oh. Terus diparutke apa jenenge iki? Lumut kijing. Urip jane Mbak Ika. Jae lho pau Mbak Ika. Abe cobe-cobe kandhani telak ki dhewe-dhewe kok. Kok ana aku jijik kabeh. Ora apa-apa, jamu ki sing ora jijik apa? Sing jeneng pace bosok kae iso kanggo nambani wong stroke. Gini kan umumnya nak yondoknya kinjerone kok kulitnya. Anangko, mengko ada penikmate. Nah? Lumut kijing setidik. Rasa oke-oke rong sendok wae. Mm-mm. Kayak gula Jawa. Banyu gula Jawa sing kendel kayak dijoknya nggak ngilangi rasa pahit. Oh. Bar kuwi terus
kutuk mentah. Wah, amis banget, Wong. Buntet irunge. Kaya wong dicekoki kae lho, buntet irunge nang gleg gender. Wis asli, selawase ora iso nyuwara. Jare obat kok ora iso nyuwara lho. Obat nyuwara apa obat bisu? Hah? Hah? Obat suara gerok kali Mbak Ika mah lho. Mbak Ika kan tombone ndrok. Aku wis kentekani dhek etin wis. Ora. Wis nembang ame. Aku bulan dablan angel banget. Kurang-kurang sasi nang kene terus sik nonton ku yo ndekno yo do guyu ku yo do ngopo to. Kurang guyu ya seneni ngewohke. Ah suatu saat arep tak gawe sepi ae. Ah iya, aku suatu saat mayange arep sing serius ora arep ngelucu. Gatot takon lunga, Dodo takon rasah nyuting. Ya. Nisar takon neng kamar. Wis. Heeh. Wis ora sepi kae. Janur takon mangkat. Iya. Ben ketok kaya sakral kaya kok. Heeh. Jadi kae ndas kebo. Waduh. Lakone apa ndas kebo? Mer bangun kayangan. Ameng Semar mau nganggo ndas kebo. Apa ndasmu kaya ora entuk. Bagong iki nek cara mbiyen omongane kaya Mbah Basi yo. Apa tone? Oh. Mula atos. Yo. Mbon. Heeh. Nggih niki lagu kagem Pak Joko Santoso. Mas Seno kali Pak Bagio nggih. Ngapa kok nyebut aku bareng iki? Seno ketingan kok. No. Hah? Pak Seno ketingan. Pak Seno ketingan. Oh, udu aku. Lawa aku tuh. Aku Seno kentrongan kok. No. Ah. Ndi kentongane? Mungkin. Aku hancur langsung ga iki. Aku ki wong ora tau tedeng maling-maling. Digawon apa? Aku ki wong ora tau tertutup kok, Reng. Nek ana sing nakoke, ndi? Ha iki aku langsung ngono bae, Pak. Mana oh, jauh. Oh, sing ngetongi ketoprak wingi. Heeh, iki apa ning ngarep ki apa iki lho? Turuk ngono pecah. Kok cilik e? Pecah pisan. Kok cilik? Wis meng. Wis meng semene terus ya kan biyen. Corona. Ah, padha ngene Santoso. Pak Tunggul seliramu. Aku tahu nesuro bojoku nembang iki apa itu? Oh, apa meneh? Kowe yo rumah saku ideku. Asana yo kon jukuk sego kok ora dijukuk-jukuke aku mara ning meja makan cething tak angkat aku nembang tak tumblak segan iki nek mireng sing ngarang ya ora kena nesu wong mung dienggo bahan dagelan ha iya ora mungkin aku muni ngono mau kabeh yo mung ndobos ha iya kene ta wani. Orang-orang wanda jenani orang menghormati. Aneh kan biar kis yang jenang goro-goro ini mesti sok meleset ke tembang. Ayo. Suargi Pak Adi segitu kaya meleset ke tembang terus. Mm-mm. Ya apa-apa yang dinggo menghibur kok. Ayo. Ayo. Gini yang semangat malah ngomong. Biasanya saku ini semangat terus ya. Kenapa nih? Weh. Hei. Apa maksudnya? Udah maksud. Saya nembang. Seliramu. Langsung udah bayangin sih. Pamit. Urang. Ya. Ya singko le mulih berarti. Rawo. Mekmu kira cedak-cedak nyenggo luntu. Mboten, Mak. Duduk. Oh ya udu taktin kok, Go. Sapa jeneng Bambasan ora? Paling mung nyenggol saking senenge guyu nyenggol mek.
Anggir rusak. Anggir rusak di tenono. Mm-mm. Sing deson wis edan. Heeh. Pipi mana belor? Abu bar. Masih tengah nol pak, tengah nih. Wah, lah kau ini jawab sih dan orang. Aku itu tegak-tegak. Nya akhirat. Ya. Asam lambung. Bu. Maam dulu. Ora aku wis maam aku. Aku iki wis wareg kok nyawang kanca-kanca maam iki. Lah apa? Saking gene lemu tresno ya, Gong. Kok piye to? Mulane anggere muni sego semawi kanca ya cedhak dahar. Ngono aku urule njukuk rasane wis wareg. Wo. Urule do ngemplok rasane wis wareg ning atine mangkel. Mbak sing ikhlas. Tendang keren lho. Ngopo gemes tenan aku lho Bagong. Iki wis omongan iki nglegani nek karo kanca mandangi atine seneng kok. Rasane wareg kok ning atine mangkel iki sing dimangkeli apa? Kaya do mentala. Kaya do doyan mongko aku wis omong rore mangkule masak rasane enak-enak. Uyah sing kudune iki mung rong gegem tak kon ngekeki rong boto. Ya meso do njupuk ya Gong edan ten. Edo mati rasa cangkeme to. Heeh. Ya. Ya. Tibane apa to? Lah ya mau ana sing nyuwun prau layar mau diaturake ngundak gelo penggalihe. Ah iya. Mengijen, tambahi. Engko mengkaris tiyo tuhu. Ah kita tilekane sih nek iso ora ana pamundutan tak tambahi sinden. Ayo apik kowe men kabeh komplit kabeh nyambet kae to. Heeh. Tambahi sapa, Gong? Marcelina. Oh iya. Sinten? Marcelina Prastiwi kalau malah hidupnya dicetel. Hidup kok nggo nyapu karpet.
Ya oke. Ayo dingadingo golek sapu ra ono sing hidup tetep dingo nyapu kan. Yo. Ah, iki dua sejoli. Ya. Macan dan harimau. Aja mbokne sira kal rangkul. Oh iya, so akrab. Nek arep nyek le cendri. Asing kula rangkul mah nesu. Ayo mbok ora banget-banget plastik iki arep dikoyo ngomongi Mbak Yuku lho, Cen. Ha terus? Kowe iki anggem Mbak Yuku kok tok rong-rong rangkul tok anggem cendri. Ya kan keakraban iki dirangkul. Kok akraban mung arep ngece plastik cendri ya, Pras. Aja sisa. Modal. Aduh, ana biasane jenengan ana klub lho, kok saiki klub. Ngapa? Terus apa? Kalih, Bu. Mbak Yuku. Kadang werdo. Niku adine jenengan apa, Bu? Udu apa? Udu kok. Aja tok rangkul idaken cengle, Tin. Dadi malih. Ndak ngatos. Asalae wong mendi aku Mbak Yune kok emoh. Oke lho sing pengen tak aku Mbak Yu iki. Oh. Sing tak. Apa kowe tak aku Mbak Yu kok emoh. Modus ya, Bu. Yo, mangga. Hey, yeah. Ameng ngalem trengginase kok emoh. Mah, satru ya satru. Satru mungguing cangklaan. Lek ora dicutak dadi memolo. Cuplan dengan. Ayo. Ayo ganti Mbak Wahyu. Ayo. Mangga yang sudah ready Jumat. Setia tuhu jumeneng ayo.
Kemis habis, Jumat ready. Statusnya yang ngedapi-dapi tenan. Jumat habis, yang mau pesan Senin bisa sekarang. Mumpung belum dibedol telonya. Nggih, disyukuri to, Pak. Ha iya, kepiye to kowe sing gelem usaha ngono kuwi malah apik. Sing ora gelem usaha ya bingung. Ha iya, piye carane? Iki aku wis arep golek nggon arep buka angkringan. Lho. Ora isin mong. Sing di sini iki nggon napa? Hah? Sing di sini nggon napa? Di sini. Katakono. Pokoke anggere halal. Apa dume aku dalang kira entuk buka angkringan. Angkringan sing mewah ya iso to. Wo. Oh, grobake tingkat. Lah ya piye? Ayo mewah kok. Ayo. Saura-urane nek ming liyane do apa sate keong? Ah, aku sate. Ayo sing gedhe luwih gedhe saka keong apa? Sate pompongan. Oh. Dadi nek arep mangan dadak di. Pompongane metu nyokot ilat. Ora ngleleh. Arep jukuk sate dadak menek ndo. Ha grobake tumpuk. Ayo. Ora ngleleh. Tak nehi wifi. Wah. Kae wifi sing liyane kecepatane ping alon-alon nggon aku langsung sret sret sret. Wo. Encer. Heeh. Ayo itu. Kayak ditembangke. Setia tuhu. Ngagem bawa mboten, Pak. Ulo ngagem kok. Apa-apa ki nganggo mlakuwe nek wudha ya ora penak. Kudu nganggo klambi sing jeneng tembang ki kudu nganggo bawa. Bawa ki dadi sandanganing tembang. Wo, ngono ya. Ha iya. Duh, wong pak. Udu. Wah, Jan. Aku sesuk ora sampe lu gara-gara kowe ro Bagong kok. Aku sesuk melu goblok nek carane ngene. Permintaanku. Wah, Bagong iki bener ning cakepane salah. Pamintaku kok permintaan. Apa pamintaku? Ya. Ni masih tasih. Ayo kono. Atot. Runtut tansar runtungan. Blero le, cengkae blero, sing penting tibane. Yen sarina ran sawengine pira. Ayo. Diare paling elek gara-gara ni. Pemintaku. Kok apa dona daku ya, Tru? Aku sing keduwuren. Nimas. Nimas Sita. Rukun. Sase. Runtut. Ora runtut ora. Runtut. Ah, malah guyu ta. Kowe iki senengane ora. Atut runtut. Wah, catetanku iki tambahan G. Oh, dari atut runtut. Runtut ya runtut Bagong. Sarimi ya ora apa-apa. Sarina kok Sarimi. Sing wedok jenenge Sarimi. Oh. Ing Sarina lan wengine.
bakul jamu. Waduh, kula ginggang lur pak walaman kae. Datan ginggang. Serambut. Ayo cakepane kuwi kok. Ayo. Serambut lemon. Aduh. Aduh. Cakete. Ati. Bagong nek nyingkok jane ya apik. Ini luwih apik nek rasa nembang. Tonyo. Ya. Iya, iya. Ora, ora. Hati. Yen cedhak. Yen cedhak tansah mulai. Rukun asik asik sito asik tu mo indo mimi lan mintuno Mimi mbok mintuna ora. Mimi lan mintu, Mimi lan mintuna. Ayo Mimi bareng-bareng ora. Ayo bareng nimbas ana tepi wajib. Sito. Sito apa asih pra praya ya aku kang sedya satu utuna detuna detuna dung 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 detuna. Wih, dikendangi cara apa? Nyelo. Oh, nyelo. Nyelo ini alat musik roncang yang dicekeli. Nengke-nengke dicekelke. Terus yang blenduk ngisar. Terus ada diangkat sidik, keprokin dasmu. Wah, Juan Bagong ini. Goblok banget nyelo ini. Aku kandang. Dung, dung, dung. Dung, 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 dung. Wah, surah ngerti alat musik, ngerti ini mengki buat. Ya coba kendangane men di ngonokne kuwi ngundak kendangane padha wae diganti rada beda. Ah men rada suasane iki rada beda. Ha iya. Asale men pengendange iki rada cerdas sithik pendak-pendak. Ndlunan tung tung tandandela ngono terus aja di golek kembangan liyane. Men suasane rada beda. Ya. Ya. Aku kang nang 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 samplo samplo raimu mau ape ape kok barengan kok mblendre dhewe aku sok mblendre dhewe ya aku kang setyo satu.
aku metu kok rada mblendre suarane. Ya sansae grogi ya ya. Semar ki mustikaning penembang. Penembang pasir. Curuk. Ya. Mungkin tok mula nganggo mikir to reng wis sak penahe dhewe ra. Wis ngene kok lek tak jarne malah ming gelut. Kuwi karo Bagong ora ana cocoke. Aku mangkel karo Bagong. Ya, saiki ayo kowe karo aku tetembangan. Ngaturke sapa, Tru? Ngaturke sapa kira-kira antaraning pesinden papat iki sing kira-kira dinomerke siji sapa? Ya saiki polling wae, Gong. Bagong sapa? Aku Ika. Ye, penggemar yo kae to. Ah iya, begitu aku muni aku Ika ono sing karo ngekep deboku. Setan rano Bagong. Wis ben apa-apa to, Truk. Dinggo santai wae, climan ki bebas. Ah iya. Nek di suarane wae dikritik liwat komentar streaming piye? Ah wong streaming kene ngomong do waton ngomong. Ayo. Seorang nganggo awi iki ulang tahun PKB ana sing komentar. Iki wayangan apa politik? Adek iki wong dhewe utek ora sing nanggap iki PKB. Kok omong kaya ngono? Iya. Ya ayo kok waton lekop ming karepe sak kepenake dhewe to. Nonton. Kuwi kok malah sapa-sapa tok nesoni to. Omong meng. Wong mayang ya orang jelas e kok. So kapan le arep pentas wengi iki kok mbok meng. Ha iya. Ning atimu seneng saiki. Wah, jan bangga. Ha iya. Anakku sing maune urip ning Sewon iki blas ora tepung wayang. Heeh. Iki corona pandemi Covid iki ana imbase apik karo aku. Oh iya, tak pikir-pikir aku ya ora arep nyalake corona tok. Iya. Soale aku duwe impian sing mes ning di depan mata tuh. Soalnya so aku bakal tua, bakal ora mayang. Anakku wis gelem dolanan wayang terus ora isin. Oh, di foto, di video barang wis gelem. Ayo, wis ben ra katang. Cekelane wayang ya wis apik. Wah, iya. Apik, cekelane wayang mengkari sok golek semune tuh. Sok takone mayang ra ketang sak perangan ning Cilimen kene ya, Tru. Ayo. Manajer kendel, manajer bocah ora sanggup suluk, ora sanggup guneman sih. Heeh, pokoke tak kene engko nata. Ku anggrono wiyaga sing ngece dunake ndase atos ngono lho. Anakmu isih cilik kae tok wulang ndas-ndaske wiyaga. Anak kowe ora apa-apa wong kowe iki ya sa ora-orane sithik. Wis iki akeh payu anakmu ki wong lagi acara wis kon ndas-ndaske piyaga. Lah ora dikejemi sok mbane digrogoti bandane. Aku sing wis kejeme tele-tele. Ayo Ika wela kok malah guyang-guyu sajae kaya kangen ro wayangan iki kaki jel. Ayo jumenang. Ya. Ora apa-apa. Ado-ado dhewe tenane nyopir dhewe. Nganti uga sing do nawarke mbok aku tok angkat dadi sopirmu. Oh. Sing main lampu. Saiki uga, saiki uga klitih kowe ora wedi apa? Ngono. Boten. Maksude dheke omong ngono ro kowe. Oh, sinten? Sing main lampu kae sing nganggo topi
Mikael kuwi lho penyanyi rock luar negeri populer sapa sing sana Mikael Cemplon Mikael Mikael Jackson Mikael Jackson gayane wae mlaku gayane wis luar biasa mlaku ya wis pincang duit ya ora gableg ya wis meng iya sing penting ra gaya sikik ayo Mbak piye nek karena apa Mbak ya wonten dawuh napa Mas Hah? Bagong ora ana dawuh apa iki ra ana pamundutan babar blas iki bebas ya nyuwun sing gayeng mawon nggih oke lah ngapa ora gayeng wis kahanan kaya ngene kok digawe sepi ayo lali janjine ya wis lali janjine ya kena ya ana ya engko sing klasik-klasik men ditandangi Wayu karo Prastiwi kowe karo Tatin iki sing gayeng-gayeng Lali janjine. Lali meneh minggu iki wisan. Ha iya ora apa-apa. Minggu wingi ya wis lali, saiki ya wis lali, wis genah ra kesaur iki gitu. Wis. Ora apa-apa. Yo. Bawani mboten, Pak. Dibawani no. Ya wis suwe ora krungu suaramu ki terngiang-ngiang e. Gerok e, Pak. Hah? Gerok. Gampang kowe iki. Napa? Tambane napa? Mau ki kowe takon teko mruput, tak tambanane sik. Engko ra cemeplong. Lah napa tambane? Ha meng jae kok. Padha wawo-wawo ki ngopo? Iki nambani tenan. Ndok Jawa. Kae dijukuk kuningane. Nggih. Dicemplungke gelas kae inggu karo parutke kencur. Kuwi rasa tok kae banyu langsung diublak. Banyune kencur ya murni saka kencur kuwi rasa tambahi banyu dublak. Dombe, ngono ora arep kok ora makplong. Oh. Ambo gua munyuwara mentit ora bakal gelo. Ngono ngomah dipraktekke. Nggih. Apa nek kowe bingung aku tak melu bayi rono ya. Napa? Ameng gawe jamu kok tekan kono-kono. Rasah melu aku duwe ya. Wah. Duwe ndok jan. Bar tuku, Pak. Oh ya wis. Nek ra iso le nyeplok mingan aku iki. Yo. Dina Minggu kang tak anti ora percaya takono Prastiwi kae. Kae Prastiwi jaman aku isih ajar mayang biyen tau gerok. Oh. Terus takon aku piye iki? Dek, biyen nek aku isih dek. Oh, dek, dek iye. Tak tambahne pras langsung tak cepak ceploke ndok sprene ora kon tau gerok ndoke sing ampo ndok apa ndok kebo doyan doy kodok latih sesuk. Zaman sak perangan men pentas ya, Tru. Heeh, ya anakku ya Nizar. Nizar sapa? Kuwi lho bocah sing tak anggap anakku kuwi wisan kuwi mergo ya dheke sing iso nuntun anakku dolanan wayang. Weh, game kabeh dipateni ning HP. Angger tak nyok dolanan game ya, Le. Ora apa wis tak ilangi kabeh aplikasine. Oh, ya wis nek tak ilangi kabeh aplikasine. Aku sak ora seneng karo aplikasi iki, aku ora bakal seneng. Wis dilai saiki ben dina. Wo. Jadwal iki wis dijadwal, rampung sekolah jam 12. Sekolah online lho, Tru. Iya. Wah, jan wis marahi bingung aku malah. Ha kepiye iki? Iki arep didadekke negara tergoblok apa ya, Tru? Aku ora ngerti kok. Sekolah kok ora entuk mlebu, pasar buka, mall buka, sekolah ora entuk mlebu, bocah-bocah sekolah liwat online. Awak dhewe ndadak tuku apa? Kuota, aku kuras kewajibane bojoku tuku kuota iki aku malah dadak melu tuku. Aku ukurane ya ora dong. Kose-kose-kose iki salah iki cah iki. Kok dadi tuku kuota kok ukurane ora dong?
Ayo ta, saya tunggu nak uang beda kui. Ah beda, kuota kui tinggal bulsa nek kuota kui, oh beda. Anggapmu mesti kuota to. Ayo ta pada ta, ora. Boh pikir aku kui, apa ni kita talak kan neng kono kui. Kutun deh HP loro digandul ke kiwa tengah. Jan. Amen. Terus. Cepol menglali janjine. Kene pelajaran kiming do injen-injenan liwat HP kae. Halo anak-anak, sing anakku nyari. Halo, ini ada enggak? Ada. Terus gurune metu. Wes. Terus 10 menit mlebu meneh. Gimana? Masih online ya? Masih, Bu? Metu meneh. Iki ngopo ta iki aku? Ya wis. Piye ya, Gong? Ya nek iso iki kan kelas iki kan jembar ta, Tru? Heeh. Murid misale sak kelas murid isine 30. Heeh. Digawe Senin mlebu 15, Selasa mlebu 15. Iso lho asine. Iso ya iso. Ngono lho. Utawa digawe mlebu 10-10, 3 dina apa mamulite 30. Iso jaga jarak nganggo masker. Iya ya, iya. Mal pasar e do untel-untelan ya do dinengke wae. Ning wis lah aku males mikir kowe, Cruk. Aku wis jelas, aku arep gara-gara saru. Oh iya, iya. Aku ngomong bola-bali ya 11-3 teh mbudeg doan. Heeh. Yo, mangga. Anane pitresa maya. Pintar golek alasan. Neno, aku wis ora. Aku nak awan jauh terus menyetel dangdut. Ayo. Aku piye apa-apa anggere wis nyetel dangdut joget ning jero kamar nganti gembrobyos. Heeh. Madang. Wah iya. Engko bar madang matane yiriran turu tangi dangdutan meneh. Oh. Ambok ngapalke lakon. Wong ora ana pujian lakon kok ngapalke lakon. Ayasan. Sapa sing arep nguji tentang lakon iki? Ha? Ujian lakon nek ora lulus ora munggah ngono. Aku dadak dapalke. Ha iya. Sing jeneng dalange lakon wis nang kene. Hmm. Oh iso apa? Lakon Bagong Bangun Premium. Ora aku iso. Aku ngawur, sing bener tekan esuk. Ha iya. Yo. Ten
ketutupan cagang. Sesuk tak grajine. Aja. Ameng simen kok ngembrokke pejoglo ora. Aku dadak mundur ngene iki meng arep ro ikane terakhir. Ni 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 no no. Ta weruh aku. Engko takone ngono dhewe. Oh iya. Banjur ngawur ora. Eh, matur sembah nuwun. Mugia saged dados panglipur ya, Tru. Ah iya. Pritinan nang pasir.